Pokoknya anu Gus niki ceritane niku sampun berjuang tapi ditinggalne Gus. Curhat. Mutus apa diputus? Diputus. Mboten. Asan diputus. Alhamdulillah. Tebake kok bocahe sadar. Ngeten Gus, lelek diputus niku kan tasik pripun nggih tasik apik ngono lho. Ngeten-ngeten iki mboten gadah lho Gus Wandila. Aja nangis, San. Monek nangis. Monek nangis. Nggih ceritane namung teko berjuang niku tok Gus iki sampun. Satu kata untuk orang yang kau cintai. Ayo cepat. Tidak perlu kata-kata Gus, kadung kelarang. Nah, lah wis berjuang munggah San. Wis berjuang maju rene. Nah. Ya iya iki resik kabeh kowe teles. Oh. Engko lek wis liwat kosek ono. Munggah. Munggah ora apa-apa. Ora apa-apa, tak pangku ya ora apa-apa. Ketune tinggi. Bapakmu ora melu, San. Dek. Selawat nang. Ya diperkenalkan dulu dong. Sampun kenal. Urung enek sing kenal. Bu, pun kenal apa dereng? Sampun. Urung wis. Apa? Urung. Aku lek karo sampean ku ora percaya, lek karo kono ke percaya. Jale balenono, Bu kenal dereng mene ngono. Nggih, sampun. Ya Allah. San, selawatan San. Seko Mas Izin jenengan request napa? Sinten? Haji Didit. Mboten wantun. Jadi korona, mboten wantun. Jare Mas Didit elek jarekmu ngono. Muni ngono jarekmu. Pak Didit. Pak Didit. Pak Didit bagus ora? Bagus. 50.000 kelangsungan. Lah nggih bagus. Tenan apa piye? Saestu. Lah jale. Muni omak watur, Pak Didit. Pak Didit bagus. Adepmu ki nang ndi adepmu? Adepmu ning ndi? Pak Didit teng mriko. Endi wonge? Nika. Nika ndi? Salam ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kersa request. Kersa request. Kalau kersa kalau. Napa Mas Didit request-e? Halo? Apa San? Sing ditari aku kok. Ora yo mulia. Tak tututi neng Doli. Pindah neng Kalisari. Mboten apal. Oh, kere-kere teko Gandusari. Cepet to teko ngerdani. Nggih napa jenengan sebutne ngoten. Tenan tak sebutne ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Ayo cepet to. Halo. Bolong-bolongmu sampai bokongnya kebesen. Apa di mune. Langite peteng. Udane saya deres klepus tekan ati. Ayo kabeh melu muni. Cedake karo aku nanging atimu dinggo liya. Iya, ayo lanjut San, ayo. Udane deres, langite peteng, wayah ati sumpek, atine peteng, lah kok ora tinggi selawatan, tapi malah tinggi mikirne wong. Ayo, lanjut. Apa mandek jebrek.
Ayo lanjut. Ket pundi niki, Gus? Yus kuwi mau terusno. Wes dalane dadi pelarian dinggo sliramu sing lagi butuh hiburan. Ada mungkin pas ngono lho. Aku sing berjuang mboten hafal. Ampun. Pokoknya anu Gus niki ceritane niku sampun berjuang tapi ditinggalne Gus. Curhat. Kowe mah kuwi curhat apa arep ngibur kanca-kancamu? Nggih. Dalam? Oh. Mboten. Oh, ngono. Mboten. Mutus apa diputus? Diputus. Mboten. Asan diputus. Alhamdulillah. Tebake kok bocahe sadar. Ngeten Gus, lah lek diputus niku kan tasik pripun nggih tasik apik ngono lho iki. Ngeten-ngeten iki mboten gadah lho Gus Abdullah. Alhamdulillah san. Walaupun ngono sampean lek diputus, aku krungu kabar sampean diputus aku bangga san. Nyapo, alhamdulillah bocahe ora kapusan. Sadar bocahe san. Sadar. Mulane lek golek bocah-bocah iki sing ora patek sadar ngono. Engko sadarno. Heeh, jajal yo lanjut no. Mesakne tenan aku. Mboten. Allah, aja nangis san. Monek nangis. Monek nangis. Nggih ceritane namung teko berjuang niku wae tok Gus iki sampun. Mboten enten teruse. Lunga tawanti-wanti kapan gonmu bali endahing wengi kutha ndangka iki sumilir angin ngerdani gugah kangene ati. Mboten ngertos. Apa kowe ora ngerteni kowe? Insyaallah ya. Takut. Ya Allah, wis to ngene iki sing penting awakmu ngibur wong-wong sing hadir nang kene bahagia. Lali utang, lali masalah, lali arep maksiat ora sida, arep nyolong pomo tukang nyolong gak sida, arep nakal liyane gak sida, arep ngondol ya ora sida, goro-goro klumpuk ning kene awak mulih ganjaran san. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ya Allah san. Neneng alun-alun tak goleki terminal stasiun ubengi senajan setahun. Orang ngerti. Ya Allah, nangis Mas Didit, nonanan tebake tak kira guyon. Ya Allah san. Ya Allah wis to san gak apa-apa. Esuk diijoli ning pangeran sing luwih barokah san. Wis ora penting. Wis diputus yo ben. Berarti pangeran ngono lho san. Pangeran ki ora pengen kok duwakne. Pingine pangeran karo Kanjeng Nabi ki terus kok sebut-sebut, ora mengkah nyebut gendakmu ae. Wis nguyuh urung jejeg ngono. Omong wis diputus. Bel. Wis selamat. Selak ngalih lho iki san. Selak lho. Lirik so. Nah, iki lho, tenanan mbak tenanan, aku demen aku lek ngene iki. Pokoknya hiburan warga masyarakat Dongko bahagia ngono lho. Ndak iso. Ndak iso yo aku mek rapet. Wis to Nang. Napa Gus? Sembarang wis. Satu kata untuk orang yang kau cintai, san. Baik ngono paling kok.
Ayo cepat, sak Enggak wengi. perlu kata-kata Gus kadung kelarang. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong niku teng donya bahagia ki rena-rena Bu, Pak. Jadi nek jenengan muni, wah kuwi atuh anake Pak Imron Ali iki cah cilik kok wis celuthak. Hati-hati engko bake anake dhewe ya luwih nemen. Nggih napa mboten? Nggih, dadi menungso niku penak omong blak-blakan ngeten iki, santai woles, perkara teng donya napa mawon yang terjadi, insyaallah tetap ada solusi. Sing penting wong tuane tetap betah ngopeni, betah ndongakne sampai teko gedene bocah, sampai teko dewasane anak. Jadi insyaallah uripe lek ngoten iso barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ayo sida apa ora? Tentu. Ambune walang sangit kowe ning kene langsungan beh. Napa Gus? Hah? Nggih bingung lho kula lan. Ora usah bingung, diputus ya wis ben ngono, sing wis ya wis ngono lho. Jadi patung ngono. Ayo, dang, ayo. Mulya. Isa. Jenengan mungkin aku Heeh. Mboten. Anu mawon Gus sing selawat mawon. Tenan apa piye? Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Sae Saengke ya mesti kalah. Aku ya ora mampu ya mung sekuatku mencintaimu. Terus ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Sinten? kamu. Ngimulane ngene lho, tak omongi. Nyapu awakmu kok diputus, berarti pangeran tresno karo kowe. Nggih. Jadi hanya ada kamu nih namung Kanjeng. Nabi. Kamu nih melek tumini lek mburoni ora umum. Aduse lho ora resik, cewoke lho sik kleru cibuk. Oh ya sing lekas mulai arepe demen-demenan kowe. Nah, sing isin aku kowe. Heeh, ya lanjut selawatan. Ndang siji selak wengi. Iki jam 1:30. Mentari pagi. Dijak solawat, jerekmu nyanyi, dijak nyanyi solawat ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi Sallallahu ala Muhammad. Monggo sedaya. Wa sholli ala Muhammad. Sallallahu ya habibi ya Muhammad ya habibi ya Muhammad sal ini ya habibi ya Muhammad ya arus al-haq ini
sedaya sallallahu Masya Allah Barakatuh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Bahauddin An-Naqsabandi Syekh Abu Hasan As-Adili Syekh Junaidi Al-Baghdadi Syamsun anta badr ya Rasulullah engkau bagaikan matahari bagaikan bulan purnama anta nurun engkau bagaikan cahaya di atas cahaya Syamsun anta badrun anta nurun fauqa sedaya nderek nggih sallallahu sedaya sallallahu alaihi wasallam asyraqal badru alaina jelwarat asyraqal badru cahaya bulan purnama fahtafat minhul budu asyraqal badru علينا فاختفت منه البدور مثل حسن جمال عينا قد يا وجه سرور ما شاء الله صلى
Kecukupane kita sedaya ya Allah. Manut datang takdir kekuasaan panjenengan. Maafi kalbi tidak ada dalam hati kami ghairullah kecuali Engkau ya Allah. Cahaya Muhammad, nur Muhammad sallallahu, semoga Allah merahmati. La ilaha illallah. Hasbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya San. Ora usah nangis to San. Jeru to San. Tresnoku wis kadung jeru karo kowe bocah ayu, awake sing rada lemu tak cedheki guyah. Yo rina wengi wayah turu ngipi sing cah tak kangeni kok ngerdani apa Duk? Wong langsur ya wong ki ternyata lek tresnane tenanan ngoten niku ndak sadar. Apa wong ngerteni? Sanes Gus, lah wong ngendi? Langsur. Ya apa kok muni ya Allah. Ya padha karo wong niku lek demen karo apa sing didemeni ya ngoten niku. Ndak sadar refleks langsung kelingan ya Allah.